Gengjang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersane kendaraane tenggene indah mboten napa-napa, Mas. Kersane nggih. Nggih. Mengke menawi kalih repas sonten-sontenan. Nggih, pun matur nuwun. Nggih, monggo. Waalaikumsalam. Berjumpa lagi di konten bayi. Wis gak kenek tak cegah ya pemirsa. Emang langsung enek Mas Wahyu langsung kunci dijukuk langsung celononan. Anu Bu, aku pemelok sahabatku, ibu gak gawe konten gak apa-apa. Pokoknya tak tutno. Sahabatku apa tak tutno pe nerapekno. Lah gak nganu nduk gak ning gone kinara. Ambek gone kinara kok nduk gak gangge konten, ngresiki kipas angin, ngresiki suket-suket ning ngarepan. Gak usah dino iki aku prai gak usah nggih konten. Aku pengen ngetero aku ape melok Om Wahyu, sahabatku Mas Wahyu ngeterno bapak terapi. Tenan gak gawe konten, gak usah nggih konten. Sik Dik duwike tak jukukno. Sampeyan masak apa penan? Aku wis gak masak Dik untuk terteran Dik. Kanggone mak malam ki enek sayur jangan iwak pitik, terus enek sayur tewel. Lah bumbune padha le pemirsa, langsung tak dadekno siji ngono ae. Bar subuhan tak mlaku. Wah, awakku rasane ki koyo ngono ku lho Dik, ungkrap Dik Susi. Walah rasane awak ki ungkrap pemirsa. Oh kok tekan sile tungkap. Awakku teng crekot kok. Wis tak ombeni banyu anget ki mang sarapan esuk-esuk ngombe vitamin C. Lagi ndelok drama melulu terus Mas Wahyu teko ki mang. Ya biasa Dek, intan iki. Tak kandhani gak iya melok ibu ae tan ning omah. Terus gak Bu, gak aku pengen ngeterapi ya wis endang. Gak iso intane dicegah pemirsa. Kudu ngono ya ngono wis tak cegah. Tak ancam ngene. Ya wis nek melok Mas Wahyu aku engko ape dolan ning omahe Kinara dhewe lho ya. Intang dolan lah. Aku ndara yo nyusul engko. Ndek jebuti suku. Oh gak iso. Gak apa-apa kok. Aku anu lho. Praise gak melok ngeterapi satu kali ini. Ayo takjak gawe konten. Aku semoh aku praise ge konten ngono. Ya wis. Yen pun pemirsa kok dilanjut aku tak nutupi. Bunda Dewi lagi teko. Tak nutupi lawang sik pemirsa, mbah kok gawe konten apa. Lawang sik lenan pemirsa balenan ternyata gak kerekot apa kebeken apa padha dik mayu mekan ngene mbak aku wis sawanan Dik. Masuk sawanan ceritane ngene pemirsa yo. Aku ndero mimil panjang kali lebar. Aku yo melok ndero mimil mbak Dik Dewi malah wis ngekeki inovasi reno. Bareng ngono ki mati pletes pemirsa. Tak baleni neh dilapi disebul. Wis tak sebul bismillahirrahmanirrahim. Iki anu pemirsa titipan dari Mbak Allah nglarisi mini Dik Susi 50 porsi. Alhamdulillah. 500.000. Kali ini saya memang request karo Dik Susi untuk tumbas mie basah rumahan sing digawe sendiri digiling sendiri. Ning gone daerah kono enek sing khusus Dik gawe khusus mie ya, ayam tapi mie tok. Niki Mbak Allah sudah saya pasrahke. Dek mah yo wis enek adegan ngene iki tapi tak baleni. Jenenge di apa jenenge? Aduh, siaran ulang. Tambah lancar, diberi kesehatan. Amin. Lancarkan rezekinya. Dimudahkan urusannya. Amin. Iki kok posisi ning Saudi lho, Dik. Ya di Saudi Arabia. Muga-muga ki Mas di sana ki Ada ono apa-apa. Makasih Ning kono tambah lancar nyambut gawe ini. Amin. Misalnya bisa mendoakan ya hamba Allah yang enggak bisa ngasih Mendoakan apa-apa. yang terbaik untuk Mbak hamba Allah. Memang aku tak baleni ya. Memang cerita tentang Dik Susi itu mau mengadakan renovasi masakan lagi, jadi tidak mie saja. Arep masak some, bumbu kacang. Wis cerita reno pemirsa. Terus
tentang bucare maksudnya gini loh. Maksudnya apa ki jenenge catering itu harus fleksibel. Fleksibel dalam arti gini, jadi saya pesan ki ben gak monoton itu aja. Misalnya kan kayak gini ki yo maksudnya ki bisa dibagikan di mana aja. Cuma ki engko nek ndelalah dibagikan wong sekitar kene maneh. Requestan tau kayak ngono yo dibagikan di sekitar situ aja. Kok mie lagi. Dan nanti kalau ada yang pesan lagi iku Mama Susi mau berinovasi apa gawe siomay. Siomay itu kan kondimennya ada pentole, ada tahune, ada bumbu kacang, ada telur. Nek bisa ya dikasih pare ngono kayak kol gulung, pare. Kondimen kan isian toh, Mbak. Oh, isi. Bahasa baru iki, Mbak. Cara pare dileboni watu. Aja leboni Pentol. Iya, Dek, ditunggu, Dek. Jadi kan maksudnya kan lebih unik toh, kok terus diadai mika-mika ngono kuwi. Terus dikasih sambelnya dipisah. Ya wes, Ngono. ngene. Bar Mbak Allah dina Jumat, eling-eling ya. Aku tak njajal. Aku tak pesen wes 10 hae sik. Tak pesen Ya, 10. wes, Tapi maksudnya sing kan- mang lho, Dek, apa jenenge? Some. Ya Oke. wes 15. Iya wes oke, Mas teh kan ngono. Boleh Bu Yuni. 15 dadi 150 ya. Tak kei sisa. Ojo Harganya sih. kurang. Ya Mas teh rata-rata 10.000, Mbak. Ada telurnya. Rata-rata kuwi. Tak jajal iki aku sing pertama. Pertama Anu mereview iki, ya. Ora apa-apa tak kei sik aku kowe Dipanjeri. bawa Oh, tak panjeri. dipanjeri. Barokallah, Amin. saudara. Piye sampe anu Mbak Allah dina Jumat sama Sabtu? Iya. Sampeyan Sabtune. Iya. Sabtu apa Minggu ngono ya? Iya, nek gak Setu Minggu. Minggu dirimu dire masak-masak. Minggu aku kenapa mangan Oh, sampe iya. sampean ngono Berarti kok. hari Senin. Ya. Oh gak maksudnya nek gak Sabtu ya Senin ngono lho. Ya. Pas Minggu Ngono kan ae. dire upyo ah. Setu ya. Dadi Iya ngono. bar mencoba mie, Iya. terus mencoba somene Somai desisi. ngono lho Mbak dadi Ya niki. iki aku jajal 15 porsi Iya, sik ya. Mas teh kan Ya. ngono. Terima kasih Bu Yuni. Ya, Ben sama-sama. maksudnya ngene lho Mbak. Rezeki anak soleha. Oh, kan maksudnya ideku kan yo. Iya. Mbak sampean kayak wingi kan tak ngenekno Mbak, ojo mie terus ah, Mbak. Maksudnya wong ki koyo Bosen. bosen ngono sampean jere yo. Dek iki telung dino mumet Mbak. Mie ya, mie terus direkne lagi aduh iki. Heeh. Enak idene. Kayak mie lek sali mie goreng, Dik. Wih, nuk yo. Kuwi mie goreng. Mie goreng. Dhisik aku pas cilikanku. Tapi gak nambah kok ah. Heeh. Ana telure, ana pentole, Ana ayam. Iya, Dek. ayame. Tapi ku yo porsine kuwi kan nek pamane sampean iso ngedol sakmene kudu enek badi to, Dik. Dhisik iku Enek suwirane. jaman mono kan 15.000 ya, Wi. Jaman kae. Nek porsine Kuwat, Kode Dik. jumbo kan Lah, kini kok bisa sampean bisa produk dianu bilang bisa ya? di 10.000 tapi kan porsine dikurangi. Mas teh ki mau Iya, Dek, aku sok Kayak ngono kuwi lah. Lek rezeki aku sok tak melok pesene. Heeh, ya Ya. nanti gantian. Ya kita somese aku Iya. jajal ya. iya kan koyo ngono Bar kuwi. Allah aku. Dadi Yes, ki Dek. ngono ki mang ya ben berinovasi Bu Nurul piringe yo ngono jane dipeseni apa-apa karek request wong sing request ya. sing duwe omah Mas teh koyo oh gak ndek oh daganganku iki tok gak dek iki nuruti sing Nek pesen. Bu Yuni mau teman-temannya Bu Yuni mau pesen lontong-lontong tahu Iya. telur apa ya? Kita promosikna ya. Untuk Maksudnya pemirsa. ndek tahu telur bisa, Iya. lontong tahu telur terus Lontong tahu sego telur bisa. tewel Sego khas Pati. tewel khas Pati. Jadi beda loh, jangan tewel kene mbek Pati ki Beda. beda. Nek Nek ning kono putih ya, Mbak? Di sana itu dicacah lembut, Mbak. Iya. Oh, gak nganggo Terus- apa, Mbak ya? Gak Iya, nganggo tidak. kunir. Orang kunir. Iya, Gak nganggo sih, nganggo. tapi sithik. Dia kecenderungan warnanya tuh Putih, kuning, rada pucet putih, ngono, kuning. Mbak. Terus bumbune bundu kok jangan lodeh kuwi, Dek. Iya, bumbunya ana sing dulu ana sing diiris. Tapi kan uga nganggo apa, Mbak? Sama mie cinten. Heeh. Nek Ninggal kene nganggo ya, cinten, Dek, ya? ninggal apa, Mbak? Nek Nek kene kan nganggo, bubuk pek ya, Mbak? Iya, Dek. Nek kono gak, Mbak, beda. Rasanya pun beda. Ya wes Beda. kan sama Oh, kita gak- semangat sok tak Oh, gak kerjane. lodeh ya gak lembaran. Lah, Lah, kan penasaran Mas teh ngono aku. Mas teh sego tewel kuwi iso bisa juga lontong tewel. Dadi misale pesen ya satu porsi kuwi kan nasi ngono terus kok jane tewel di plastik cilik ngono kuwi porsian piro ngono mbah Nek di porsian. Pati itu satu bungkus tuh 5.000. Oh 5.000. 5.000 nasi plus sayur. Ngono Sayur tok, dijujur ngono heeh. tok lho, Mbak. Tapi kan kok nek sama meneh sampai dindem nang kosek kan berarti sama sayurnya kok nek Plastik plastik kan cilik, Mbak. Bobok kuwi kok. Kalau sego, kasnya di sana kalau makan ngenteni jebebek. Eh, Jadi dipangan itu jenenge enak ngono. nek dibebek ngono. Heeh.
dibungkus Nah, tapi terus kan ya. kene kan gak coro ya Mbak ya. Kene-kene Sampean yang berarti proses. tuku godhong jati, engko Iya. diadaine plastik sing setengah apa seprapat kuwi Mbak cilik-cilik ngono ki di taleni ya. Ngono Itu dadi lauknya tuh sego. cuman tempe sama Tempe. Nah, ngono Ya, misale setuju ya, Mas, masalahnya ya. digrujuk makan 5.000 toh, berarti Iya, kan sayurnya sedikit. Heeh. Digawe lah harga 7.000, 7.000. tapi wis plus lauk ambek kuwi ngono Mbak. Lauknya tuh 100.000. Iya, kan Iya, ngono. wis toh. Nah, Ki di aku sana ki- loh ya. Wis penasaran pemirsa, aku pengen jajal somene Dek Susi, aku tak mau Ah, coba ngono lho, 15 maksudnya kan ngajak ngono. tak boleh berbagi. Wis pemirsa, karena adik saya ini mau numpak bis, mau healing, jadi tak cukupkan dulu, aku tak Iya. kasih kipasangan. Terima kasih ya Terima Bunda kasih. Dewi. Ya, makasih ya, Oke. Susi. Hati-hati Ya. dalam perjalanan. Semoga Oke. Bu Yuni rezekinya Amin. tambah lagi. Amin. Wis bantu Amin. apik, muga-muga Kuwi duwe balik didelikno amin. kok wayahe Didelikno. pesenan kudune enek kuwi. Iya. Didelikno kuwi. Oke, Ini ya. terima kasih ya Bunda Dewi ya. Iya, oke. Cus. Ngresiki kipasannya pemirsa yo. Wong yo. Iki memang adikku tak gawe dadi kabeh. Ora nang intan tak gawe dadi Nah, wis nulisan kok dilatih pemirsa yo. Duh, lapku iki ki mirip karo lap sing duweni perenang lompat indah dari Australia, Sam Fricker. Sam Fricker ini lape ngene iki, motife iki ngene iki lho pemirsa. Kuwi urung sing kae, urung sing ning kamar. Halah. Wis gak apa-apa iku dipel urung tak pel sing ngene. Sam Fricker, terus Brittany O'Brien, ya seneng aku pemirsa. Iso mencolot ning gone ngono ku lho apa? Lompat indah, renang tapi lompat indah sing iso muter-muter ning udara. Seneng. Kelangane nggo anu pemirsa apa? Kelangane nggo kuas pemirsa. Apa kok lek kudele ngene iki. Dek kita kanggo nganu nguasi. Mbok ngarep, omah ngarep apa keri. Lah aku pengen juga mengarep dhewean rawani. Nanti yaya yo biasanya kok nek pamane arep resik-resik omah ngarep. Kipas iki ditumbasno Mbak Indah pas urung menikah. Tenak resik ya pemirsa. Resik nenek dikuas. Kuase kelangane kok bone ndi. Yes. Nanti mau kapan berpetualang lagi, golek gedang lagi, ya pemirsa. Manganan apa nanti dibawa ning gone bancaan ning gone kono kuwi. Ngarane sedekah bumi. Sedekah bumi. Nah kae kuwi neh enek neh. Desa mawa cara. Kuwi sedekah bumi niku nggih jajane nggih krecek. Terus rengginang niku lho rengginang.
Terus enten sing damel tape, kucur. Tradisi peninggalan zaman dulu, mungkin beliau-beliau pendahulu kita itu gawe jajanan yang dari ketan atau dari tepung terigu, tepung beras, kucur kan dari tepung beras. Mungkin ada maknanya atau enek apa ya, ilah-ilahane cerita. Mungkin ya. Ngono-ngono tak resiki pemirsa, kok dikai pewangi digandul-gandul kan ya seger to. Nah iki detik-detik menegangkan, aku gak iso masang pemirsa. Nggih. Inilah detik-detik aku ora iso. Kuwi kudune ngajak Repa. Loh, pokoknya kan masalah. Emang ucul itu tenang toh, alah ucul malah niki nek. Wes pemirsa, jelas ngajak Repa iki, ora ambek Repa wis. Gak bisa. Itu ngajak Repa. Wes dibalik kamera iki pokoknya mau dadi ngono. Wes ngoten mawon iki pemirsa, aku gak iso. Wes tak eliminasi ning kene. Ngajak Repa iso. Wes gentan sing kae. Lagi di rumah kawan. Mati dewi kamerane pemirsa, makanya tak adepno ngarep ngene. Dadi nek mati roh. Seumpama nanti mati, ngerti. Saya tak ubah dulu nggih. Kudu dilepas juga lagi, harus dilepas juga. Ini gak karo kancane ya ora iso dhewean wis tak lapi awake sik pemirsa. Nah, ini kudu dilepas satu per satu. Murai ilang kabeh. Murai iso ilang kabeh pemirsa. Mbuh kok. Ditali pakai tali rapia. Sampai deh. Lah tawon iki kok yo men melok wae to yo ah. Ya Allah tawon. Dek tawon dek ora dienggo mah tawon. Bangetan. Apa tak resiki kok ya tawone melu wae to. Ya pemirsa nek tawone. Nek tawone pemirsa pedih. Iki ditaleni rapia kabeh. Loh, dingin to. Selesai kok terus dipasang lagi
Lho pemirsa, tawone lho jan kersane ya tawon. Tawon iki lho. Wis dipel iki kok. Ya Allah, tawon iki ngopo to ya kok. Terus pemirsa koti tawon nggih. Nggih pun nanti dilanjut lagi kalau tak ngalih ora ning kene. Ning kene kudu tawon kok. Wis doa terbaik. Aduh, dicokot tawon aku. Aduh. Wis doa terbaik iki jenenge sudah jatuh tertimpa tangga ya wis ngene iki. Bertiba kepleset cek dintok tawon. Oh lah ya bangetan. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, selalu jaga kesehatan. Seumpama ada salah kata mohon maaf ya sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya di pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang ya.